Hei. Non. Iki arepe nang endi? Segone ning kene. Arek kadang kowe. Anu keras manan. Wong kuwi arek kondone. Enek keras nganan. Prasmanan wong aja ngisi-ngisine ngono wis. Lah kok do mlaku rono kabeh iki ngopo tak tututi bake keras nganane ning kono. Pras. P R A S Pras. Pras. M A N A N Manan. Manan. Prasmanan. Ras nganan. Ketok lendesu iki. Ada setesa. Ngerti Non. Wis sing dalu Mbak Ate. Yeah, good night to baby. Yes. Oh no. Yes. Yes. Ayam. Kayak mana? Nek gur basa Inggrisnya pinter. Masa? Alah mbok jajal Apa bedhae makan. Makan. To Makan eat. apa? To eat. To eat. Minum. Terus minum apa? Wo pinter no. Apa? To drink. To drink. Terus apa? Saiki ana cewek tuku banyu. Sora. Ana ceret tuku. Ana cewek tuku banyu. Bisa ora? Cewek gigel. Terus? Banyu ki gak ero. Terus? Tuku ki bui. Presenter kondang jek kalah. Ana cewek tuku banyu kuwi Yutumi tuku toyo. Yutumi tuku toyo. Ya, aku yo gak bahasa Inggris kuwi tak bedhek kowe ngapeki aku to. Kandhane kok. Wah seneng banget. Lah ngapa? Sampean iki iso sembodo sowan ana Enek daleme. rambuté. Pak Sukatmo. Nggih, matur suwun Pak Sukatmo, sampun ditimbali. Ya, sesuk bayar timbali. Wis. Timbali Pak Sukatmo, alhamdulillah. Gusti sing Maha Kuwasa. Mas, aku gak Kuwasa nanggap ngono lho. Oh, tak kira nak di atas sana. Karo madang to. Lah, aku ngetutke bapak-bapak kok. Ya. Aku ki ya urung etuk. Ya. Iki wis Golek dhewe. Bebas ning kene. pripun? Ayo nok iki ngaturke sugata manut karo slirane. Apa sing arep mbok pisungsumke malih para rawuh. Nggih. Nyuwun anu men. Liali. Liali. Nggih, Salendro. Ali-ali kok ya liali. Ya ken kok. Madura ya. Liali. Berarti Madura barangke ya ora enek sekolah TK ngono ya ora enek. Kok ora enek? Eneke ya KTK. KTK. Oh iya. Jeneng kula Glali aja lali. Ali niki sulih kula. Lah. Aja dianggap sepele. Lho, bapak-bapak tukang jayang malah anu ngerongi. Tak kenalke karo Pak De Atemo. Pak De Atemo. Tak kenalke. Pak De Atemo. Pak De Atemo. Sipil. Loh, Endi? Kulino non. Oh. Endi? Mbak Pak De Atemo. Atemo. Loh. C. Mas Atemo, kabare piye? Sarungmu keri nggon aku rambut sipo. Bolong kabeh. Kae sarungmu cipuken apek. Nakal. Sembro. Iki to Mas Atemo. Wah, iki ngapek iki aku. Mbak Atemo. Halo Mas Atemo. Mbah yo Mas. Mbah niki Mas sinten? Mas Atemo lah ini. Oh Mas Paiman, kabare pripun Man? Sae, alhamdulillah. Kok ya kabare piye Man? Mboyo sing cetok. Pak Dewa piye? Amit Pak Paiman, kabare pripun? Sae. Oh, patut mau. Oh, patut sayang. Ala kintung. Ngintang-kintung. Jas. Tinting Nggih, bar niki nggih. Pripun sayangku? Apa?
kula mboten melu amung ati tansah nggon deli goyang dumang. Oh, so, Mbak Paiman, Mbah goyang dumang. Ayo goyang dumang biar hati senang ngoten nggih mengke. Nggih. Kenapa? Timbangan yang kono ganggu stabilitas ayo. Ayo Rono. Ayo Dono. Ayo Dono. Gon keras nganan ngendi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak, pinarak mangke. Ketok kewala. Rono terus. Dono ya. Wiki benar gak Andika aja. Nganti besok apa bakal bali. Terus yen bali bejo kula mangga ndherekaken para tamu. Nggih, sugeng dalu ibu-ibu, bapak-bapak, sugeng lenehan kantos keca kemawon nggih. Nggih, skecakaken nggih. Nggih. Nanong ngagem aliku amriye aja lali marang aku nedyan kula mboten melu besuki elingono Ngapa? Lah aku mur nyeluk kok. Nek wis dungu ya wis. Aku mur ngetes. Wis tak ombe obatku budhek kok. Aku gak ngakon dene, kowe malah dene nyapa? Dene. Malah dipli-dipli ning kono. Kok nyolong karpet. Ngalih. Ora pareng. Oh, ngantene uga nuk ning kene kok nuk ning kene. Nah. Ora pareng temriku. Lah ngendi? Ning ngono lho. Ning ngono. Ayo cerewet. Nah, Nuk Nis, boten pareng nakal.
Obate sing kuning kon dimi. Mpun, Bu. Mpun nggih. Hati-hati awake nggih. Gemik, Bu. Ora pareng. Mboten pareng. Ki mesake lho, Mbak. Barakane wis renek kabeh. Hus. Gese iki ora nek iki do merantau ning anu Jawa Timur ning Sumatera. Walah tarakku ki. Oh, Kak. Ngene iki dosane akeh iki angel. Masukin nggih. Arepmu pilihan. Sampean Pak aku. Kowe. Pilihanku. Ya. Meripat biru nyarene. kon ngeyup. Iki variasi. Rumah saku nek kono udah. Oh, udu. Kon ngeyup. Iki ki air mancur kok kono. Apa yo? Yo kaya Grojogan Sewu. Kaya ning Tawang Mangu yo. Nggonku kere. Lah iki ketheke. Ya aja ngono to. Masa coba ndang endi ketheke. Lah iki Beruk. Moga. Aja demak-demak aku. Alah kur kulit e kok. Aku rong sontek iki. Engko nek terjadi hal-hal gak apa-apa. Suntik iki suntik apa? Suntik kesehatan. Darah iki. Kuwi iki lho senengane kok. Angel lah. Apa? Wong kok manis. Wani ngene? Wani. Tak demak kene Lin.
Oh, wani apa kancaku akeh kok. Balesen. Balesen. Nyo mong kulit. Nyo. Nyo kok. Cah. Diselepaten ono sik, Cah. Lah ngapa? Arek bales. Bales so. Ndang. Terno aku yo gak gage-gage. Gak apa-apa. Ger kaya ngono ya. Beda, Dik. Lah, kedaluwarsa. Oh, gak, Dik. Kena kowe mampu mbakku. Kena ora mesti. Ya ora. Saiki kono omahku kono cedhak pabrik kok. Seneng aku. Tok ndene. Rati mriki le, rati mandap. Kaya gua batang. Nggih, rati mriki lah ibu-ibu kata tem mriki. Sugeng dalu ibu-ibu. Salim sik karo ibu-ibu. Salim ibu-ibu. Biasane iki gur pirsa ana layar kaca, TATP mirsani. Kuwi campur sarimu iki kan iso pepanggihan langsung. Ora teko kene, ora nek wong ngerti tak kandhani. Antenane kon dhuwurke. Sugeng dalu, Bunda. Sugeng dalu, Bunda. Sugeng dalu. Terus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok Sugeng dalu. Nggih, Papa. Pinarak mengke. Panen napa mriko? Oh, nganggon nggih, Ibu. Bauti grandmother. Assalamualaikum. Nggih, assalamualaikum. Assalamualaikum. Nek ngrungokke suarane ora roh piyayine ngono kaya upin-ipin. Nggih. Bu, pinarak mangke. Lah niki undian napa kula wau dek mboten diparingi. Togel. Kok togel piye? Aku ora ngetok iki kok entuk hadiah. Aja ngisi-ngisine ngono iki undian. Lah apa? Iki senengane nomor iki lho piyayi. Nomor jarene iki togel. Wong kok ngisine-ngisine. Oh, kuwi kulino bandar tau dicekel kok kuwi kok. Wah, dosa len-len. Oh, nggon aku ngono ki gak usum to. Oh, nek aku iki sak suwe nawar kowe kan wis nyingkir bangsa kaya ngono. Lah terus kok nyingkir? Masalah togel wae nyingkir. Wah, nyingkir. Sikiap. Iya, nyingkir golek nggon sing aman. Wow, engko dosa len-len. Yo, pilih. Pilihanku. Iya. Beriman biru janene. Mring solene. Ingkang wati. Iya, Ade. Sampun katur ali-ali. Nggih, matur sembah nuwun. Aja lho, aja seneng